Eneng sing ngomong jare pitunge Jawa pitung wong klenik, jare pitunge Jawa pitunge wong zaman Kanjeng Nabi ge eneng, jare pitunge Jawa pitunge bid'ah utawa klenik. Ayo disinaoni. Nomor 1, nek pitung wong Jawa niku lepas saka syariat agama. Nomor 1, wekdal punika miturut pitung taune niku taun Roza saing taun surone Selasa Paing. Nek surone Selasa Paing berarti bodone sok mben Selasa Pon. Pramila enten pitung aboge karo Asopon. Aboge taun alif Rebo Wage, Asopon taun alif Selasa Pon. Niku damel patokan. Saniki sing kula bahas entenipun taun 8, taun alif, taun hak, taun jim, taun za, taun dal, taun wawu, taun ba, taun jim akhir. Semua tahun adalah huruf hijaiyah. Alif aboge taun alif Rebo Wage. Taun hak Ahad Pon, tahun hak surone Ahad Pon. Tahun jim awal Jaah Pon. Kapan tahun jim awal yaiku surone Jumat Pon. Bar tahun jim tahun za saing. Kapan tahun za surone Selasa Paing kaya sesuk kuwi. Bar niku taune dal alif ba ta sa jim hak hok dal tugi. Setahun engkas surone Setu Legi. 2 tahun kas taune wawu wanen won. Kapan tahun wawu? 3 tahun kas surone mesti Senen Kliwon. 4 tahun kas taune bak misgi. Kapan tahun bak? Surone Kemis Legi. Terakhir jim akhir jaah ge. Kapan tahun jim akhir? Surone Jumat Wage. Nek niku plekenik sangka Hindu Katolik Buddha nyun sewu sangka Brawijaya utawa Ranggawarsita. Kenapa tahun 8 pakai huruf hijaiyah? Angen-angen sakniki. Kalau Brawijaya pakai huruf hijaiyah, Ranggawarsita pakai huruf hijaiyah, sesepuh Jawa pakai huruf hijaiyah, berarti Jawa tidak lepas dari syariat agama. Saged ditampi. Pramila pokok pertama wonten mriki nyukuri peparingipun Gusti Allah nggih punika ganggas waras. Lah carane nyukuri pripun? Awake dhewe pinaringan sehat. Leh nyukuri leh tandha matur nuwune karo Gusti Allah pripun? Wis dikeki sehat. Ayo padha duweni lakon laku becik. Nek wong Jawa lakon laku becik. Nek secara bahasa Arab wa amilus solihati. Lakon sing bagus. Nah, lakon sing bagus utawa perilaku becik niku pripun? Lakon laku becik utawa perilaku bagus ya kuwi tumindake awake dhewe sangka polah tingkah pangucap iso dirasake enak kepenak kiwa tengene awake dhewe. Kula baleni. Wa amilu sholihah utawi laku becik nggo nyukuri sehat niku pripun? Lakune awake dhewe, tumindake awake dhewe, pangucape awake dhewe iso dirasake enak kepenak kiwa tengene awake dhewe.
Awor masyarakat telukan guneme tingkah lakune iso enak kepenak dirasake. Awor masyarakat ngelegok sing kono, awor sapa wae guneme, polahe, tingkahe enak kepenak dirasake. Awor masyarakat ndali ten mriko guneme, tingkahe enak kepenak dirasake awake dhewe. Nek eneng kotak amal ustate yo gen melok nyemplungi. Rene Kang 2000 ora apa-apa ya. Ngono ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Eling-eling kapan irkam ngadeg nek ning nggon pengajian nek ngisor utawa dhuwur ning ngendi nggon. Kapan eneng kotak infak meter ndang dielingne. Irkam nyemplungi sik ngono ya. Mun wis tak siapne pokoke ning ngendi nggon. Nuwun, kula lajeng nggih. Dan mriki kula lajeng nggih. Pokoke niku demot-demot pengajian ning ngendi nggon mengke kok irkam niku jumeneng enten pengajian kok enten infak utawa amal irkam kok nyemplungi sik. Lah sing kok nyemplungi jamaah terus ustate ora ngono Mas Sam. Lah ya penakan ustate, kopi entuk, susu entuk, wedange wae gelas gedhe, seneke entuk, sangune wae jek di kok nyemplungi kotak emoh ya piye ya kudu nyemplungi. Nyen sewu pun kula bacutne. Lakon laku becik. Ning kadang awake dhewe niku klendran. Awake dhewe klendran. Dikai sehat ning lakon lakune orang dadekke becike awake dhewe kadang nacat dikai lesan iso guneman nacat ngino ngasorke ngelek-ngelek kadang nyodok atine wong liya nglarake rempelone wong liya nyen sewu tur tiyang sing duwe penyakit ngelek-ngelek ngino nacat iku biasane wong sing ngrasa suci ing ngarepe Gusti Allah. Maksudipun apa? Oh, agek diceluk ustad ngono. Iya kaya iya oh. Kemlete ngono. Agek dadekke imam masjid ngene. Iya kaya elok-elok dhewe. Dipilih dadi takmir masjid ngene. Iya kaya jus-jus dhewe. Agek dadekke tetembungan celuk kiai ngene. Iya kaya sip-sipo dhewe. Nyun sewu. Supaya iso lakon laku becik, ayo iso rumangsa ngrumangsani. Wong salwangsul kula matur. Aja pe dadi imam. Aja pe dadi takmir masjid. Aja pe disebut ustad, aja pe disebut kiai. Ning iso rumangsa ngrumangsani kiyaine, iso rumangsa ngrumangsani disebut ustad, iso rumangsa ngrumangsani disebut imam, rumangsa ngrumangsani disebut takmir masjid. Coba angen-angen. Sing rada diceluk-celuk ustad ngono kuwi. Sing diceluk takmir masjid. Sing diceluk kiai. Dadi yo imam nek ora neng makmum arep ngimami sapa? Sewu, kula baleni. Iso dadi imam nek ora neng makmum arep ngimami sapa? Ngadi guna. Lah ning ora ngake dadi RT ne. Iya kadang ngono. Yen sewu. Wah lho mriki niku RT ne kula sing nyepuhi kula. Iya. Lah nek ora ning warga arep ngerteni sapa? Tapi niki sadurunge bahas Muharram. Niku ngajine teko jam 1. Nek ora betah mulya sik. Nek sewu. Pramila nyukuri pepare Gusti Allah ganggas waras. Pun mengke lak enak kepenak. Jadi ayo sehate kanggo becik sekabeh. Nek karo sapa wae becik, karo sapa wae apik.
aja nacat, aja ngino, aja ngelek-ngelek mengke lak ngene. Lah ning awake dhewe niku agek iso dadi celuk, iso serbanan, iso jas-jasan yo. Cangkeme iki kadang nyelek, nyelek. Yen sewu. Susu niki barang mulya. Susu iki barang enak kepenak tur seger yo mantep. Ning mbah rong tak ombe mantep tenan apa ora? Ya tak ombene sik. Ngono gege tak omongke mantep ora mantep. Alhamdulillah. Nggih. Mantep. Niki mantep. Barang mulya mantep, enak, seger tur yo plek tenan pas susune. Niki barang mulya. Ning barang mulya susu sak gelas niki mengke bakal diguwak sirna muspro ora miguno nalika banyu sak gelas susu iki keneng ala. Alane napa? Kecemplungan laler ijo. Ijo nyamber lilen kae meleng-meleng mripate mlenong-mlenong godine sak putuk driji. Kira-kira kelebon laler ijo godine diombe apa diguwak? Guwak. Semanten ugi awake dhewe ngibadah manembah iku mulya. Maca Al-Qur'an sapa masjid zikir pengajian iku mulya. Lek kadya kaya mulyane banyu susu mantep marem mulya. Ning nek wong kok wis nglakoni ibadah manembah zikir ngaji pengajian yo adan yo qomat yo ngimami tetembungane yo pek dhewe lho nyatane gurung sitok kuwi kok Nuwun sewu. Kok ora mulya berarti eneng alane. Nek susu alane laler bakal diguwak. Ning nek wong lakoni syariat agama ngibadah manembah zikir ngaji pengajian maca Al-Qur'an kok ora mulya berarti eneng eleke utawa nek alane. Alane apa? Nek banyu susu alane laler, nek wong ibadah manembah nglakoni syariate Kanjeng Nabi kok ora mulya, kok ora mukti, kok ora selamat. Berarti eneng alane. Alane napa? Nyun sewu. Trengguli jenawi mriko ngarani ngeten iki jenenge cangkem. Nek tutuk gayamu. Cangkem. Jangan kasar ya ben wong basane nyet ngono. Lesan, tutuk, cangkem iku apik. Ning nek cangkeman iku elek. Nah, nyun sewu. Nek cangkeman kuwi elek. Maksudipun pripun? Penyakite utawi alane wong lakoni ibadah manembah ora mulya iku penyakite utawa alane cangkeman. Pun kula kei contoh. Irkam celuk ustad, irkam celuk kiai, irkam di pondok. Ning nyatane lesane angger awor wong ngelek-ngelek wong liya, nacat wong liya, gawe ala nyang wong liya, tansah ngina karo tangga ra rukun, karo tunggal ra rukun, nek ora padha ngelek-ngelek, eneng endi nggon ngelek-ngelek wong liya. Nyun sewu. Irkam diceluk ustad utawa kiai ning gawe ning ngelek-ngelek utawa cangkeman niku wau. Sewijining dina ning telukan arep nggih pengajian 1 Muharram. Sing ngisi sapa? Jare arep nang pengajian. Iku lho sing ngisi Pak Yai Irkam. Oh saka Trengguli kae to? Heeh. Lah iya, Pak Yai Irkam kae ya wong diceluk kiai kok anggar ngisi pengajian kok piye lah ngelek-ngelek kancane ra karo-karuan, peh ora padha kok piye lah sak muni sak geleme wae. Lah kae ambek tanggane ora rukun Dik. Apa ya iya? Lah iya, wong diceluk kiai kok ambek tanggane malah ora rukun, senengane kok malah ngelek-ngelek kaya ngono ki apa? Kiai telek ya. Lho niku contoh disebut kiai yo nek lakon lakune pangucape nyun sewu oh gak becik aja ngarep-ngarep mulya. Pramila kula matur syukur wonten mriki ayu sehate kanggo tambah-tambah kesaenan supaya tembe wingking ndadosaken mulya mukti selamet wilu
jeng selamat di dunya akhirat. Pangajap kula lan panjenengan kanthi nderek syariatipun Kanjeng Nabi ugi hormat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Estu namung kula lan panjenengan gesang tenalam bebrayan saged makam saged manunggal saged panggih. Mugi pinjangipun tansah kepanggih manunggal malih sesarengan malih kagolong muttaqin sholihin mapan wonten swarganipun Gusti Allah. Amin amin ya robbal alamin. Ateges pikantuk syafaat ing dalu niki ngantos benjang langkung-langkung wonten ing dinten akhir. Amin amin ya robbal alamin. Hamdalah sholawat kula rada dawake sethithik. Ya salajengipun wonten mriki pengaosan akbar dalam rangka memperingati 1 Muharram 1446 Hijriah. Kita tingkatkan kerukunan dalam bermasyarakat untuk mewujudkan keindahan dalam bermasyarakat. Ya, sip, bagus. Mantap, pelukan ya. Alhamdulillah, mantap. Ya. Ini jadi temane ini sura ndadekke apik becike ibadah lan ndadekke becik apik leh bebrayan. Oh niki saniki dibahas wulan sura. Iki wulan apa? Sura apa Muharram? Ya muniya. Nun sewu. Wulan Muharram. Wulan Muharram disebut wong Jawa nyebute wulan sura. Lah terus basa Jawa sura niku rumangsamu lepas saka agama ngono? Mboten. Asline saka tembung sura niku saka tembung Asyura tanggal 10. Jadi yang disebut 10 Muharram yaiku 10 sura disebut Asyura utawi wulan sura. Muharram disebut sura sebab ada tanggal 10 kejadian wonten Muharram yaiku tanggal 10 sura. Januari enten tanggal 17 mboten? Februari, Maret, April eneng tanggal 17. Ning nek sebutane 17-an iku wulan apa? Nyandak berarti. Semono uga sura niku tanggal 10. Disebut sura mesti wulan Muharram. Wong Jawa nyebute wulan sura. Asli saka tembung Asyuratun tanggal 10 wulan Muharram. Ada kejadian apa ten mriku? Kejadian-kejadian yen sewu kapundhute Sayyid Husain. Nek tak critake sejarah suwen. Browsing sejarah utawi wonten mriku peristiwa Karbala ngono wae engko dadi wong di HP kabeh hae. Iya, nek tak critakno ngene malah dawa-dawa dinudut. Buka dhewe engko peristiwa Karbala ngono wae. Lah sing kula bahas mboten masalah niku. Sing kula bahas wonten mriki tentang Muharram utawi wulan surane. Keneng napa kok setiap wulan sura sing dilakoni awake dhewe khususipun tanah Jawa akeh-akehe wong niku padha napa? Nomor 1 tirakat, nomor 2 sedekah, nomor 3 sedekah atau gawe becik marang wong liya. Ada apa di balik semua itu? Pramila nyuwun sewu, Pak. Awake dhewe iki wong Jawa. Wong Jawa. Awake dhewe wong Jawa ketekanan ilmu agama Islam sing agama Islam teko tanah Jawa niku pun enten. Utawa duriah jaman riyin. Pramila napa? Aslinipun agama karo Jawa iku ora kok melenceng, ora kok bersimpangan, asline manunggal. Contoh, iki susu, iki Jawa. Lah, kopine agama, dadine kopi, susu, mathuk niku teh. Teh niku Jawa, jahene agama. Berarti jahe karo teh mathuk.
Pramila antara wis Jawa karo agama niki asline ora mlenceng. Ayat oyate ngilmu Jawa. Ngilmu Jawa sing kelakon eneng tanah Jawa ora lepas sangka agama. Nomor 1 sedekahan. Setiap bulan Muharram suro mesti akeh wong sing sedekah. Sedekah niku tembung global, Pak. Aja pe iso bahasa Arab, kok wis sedekah. Bancaan ki reneng, enenge ya sedekah. Kondangan ki reneng, enenge sedekah. Selamatan ki reneng, enenge sedekah. Angen-angen. Unjukan. Pedang putih ya unjukan, kopi ya unjukan, susu ya unjukan. Lah telu unjukan iki jenenge beda. Susu yo unjukan, kopi yo unjukan, teh yo unjukan, wedang jahe. Pemeneng ngono lho iki gur pemeneng. Aja mbok gene lho Kang, gak njaluk lho. Iki gur umpamane yo unjukan, sirup yo unjukan, es teh yo unjukan. Pramila mong nek neng tamu disugati, monggo katuran ngunjuk sak keparengipun. Lah gandeng dikon ngunjuk pramila tak unjuk dhisik. Sebab tembung unjukan, wong susu yo unjukan sing tak pilih susu. Lho wong wedang putih Trengguli kuwi nggone sumberan kuwi kaya wedang putih. Saya ra usah pun kula lajeng nggih. Lah niki lah. Dadi napa? Contoh, apa melenceng agama karo Jawa? Mboten. Nomor 1 kula bahas tentang sedekah. Sedekah, akeh-akeh wulan Muharram mesti akeh wong sing weweh. Sedekah, dek iku wetonan, dek kirim donga, dek napa niku sedekah. Keneng apa kok gak wulan selo? Keneng apa kok gak wulan besar? Keneng apa kok sedekah kaya wulan suro iki gak somben wae. Bari kuwi suro kan sapar. Kok ora sok mulut ngono wae. Keneng apa ada wulan Muharram? Nek jenengan nyinaoni mengke wonten pinten-pinten dawuh. Sedekatu yauma asyura kasedekatui amin. Apa neh kuwi? Bahasa Arab. Sedekahe wewehe ing wulan suro ngene iki kaya-kaya weweh sak jeroning setahun. Berarti wulan mulya, wulan Muharram niku wulan mulya. Sedekah siji kaya-kaya sedekah setahun. Secara dawuh syariat. Lah wong Jawa setiap suro mesti nyenengke sedekah. Lah perlune napa sedekah? Yang dadekne supaya ganjarane teko setahun kaya sedekah. Lah secara syariat sedekah itu tolakul balak. Wong sedekah iku ngedohke pancabaya, ngedohke ala, ngedohke musibah. Wong sing gelem weweh insyaallah dilindungi karo Gusti Allah tansah adoh sangka rubido. Pramila wong sedekah pangajape gen selamet. Pramila wong Jawa nyebute ora sedekahan sebab sedekah kepengin selamat, sebutane selametan. Pangajape awake dhewe kanthi dalan sedekah gen selamet. Tembunge alus wilujengan supaya wilujeng sekabehane. Cobi diangen-angen wong Jawa niki lho. Arep gawe omah sedekahan, arep mantu sedekahan, sunatan sedekahan, arep gawe buk ngono wae ya sedekahan. Lah sedekah niki ndadekke slamet. Pramila wong Jawa nyebute ora sedekahan, pangajape njaluk slamet sebutane selametan. Niki nyuwun sewu Pak, sing beto monggo, sing ora beto aja nacat, aja ngina, sing gawa sinaonono gen aja salah tampa.
Yen sewu. Kadang awake dhewe niku peh nggawa agama, gawa ngene ora entuk, ngene musyrik, ngene bid'ah, ngene kafir. Bukaan kitab Riyadhus Shalihin Kang nek kowe ustad utawa kiai. Bukaan kitab Riyadhus Shalihin Kang nek kowe kuwi ustad utawa kiai. Bukaan wonten kitab niku dawuh Kanjeng Nabi, lesane awake dhewe kok ngomong kowe kafir, kowe musyrik. Ning wong sing dimusyrike kok iman, wong sing dikafirke iku asli wong iman. Kafir utawa musyrik balik nyang awake dhewe. Nek ngaji, ini nek ora ngaji ya mbah. Nyun sewu. Bramelo, mengko buka tak roy halamane, tak roy ngene penaken kowe no. Nah, kadang ngaji akeh alif bak take kaya ya. Nyun sewu niki mangke. Buka mengke kitab Riyadhus Shalihin wis rada akhir kok. Larang sangka awal wong kula kalih anak-anak 2 tahun ora katam. Nyun sewu niki mengke sinau. Buka mengke kitab Riyadhus Shalihin. Mengke enten dadi kowe ngarani kafir ning sing mbok arani kuwi asline mukmin. Kafire balik nyang awake dhewe. Pramila niki kudu dingati-ati awake dhewe. Pramila niku wau slametan. Pangajape napa? Gur kepengin selamat. Lha zaman Kanjeng Nabi reneng. Lah nek bahas zaman Kanjeng Nabi reneng, apa sing eneng zaman saiki? Zaman Kanjeng Nabi, HP, klambi, kudung, blenges kaya blenger kaya ngono kuwi. Skincarean ngono kuwi. Ya apa? Sayyidah Khadijah skincarean kaya kowe ngono. Nyun sewu Pak, kula rada galak. Kula namung kepengin Islam itu manunggal, enak kepenak dadi siji, saling menghargai, saling menghormati. Sebab di mana-mana gara-gara wulan Muharram eneng perengetan ngene ndadekke ora rukun karo tanggane, ora tekokan karo tanggane. Wong Islam kok gak tekokan karo tanggane, wong Islam kok gak matuk karo tanggane. Terus tok ngucap man amana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Cangkeme iki gur ngomong tok berarti. Ngapunten kula rada kasar, Pak. Sebab awake dhewe masyarakat niku kadang napa? Nyinoni agama Islam kadang salah tompo. Jan enak kepenak. Sapa sing iman karo Gusti Allah dina akhir mulyakno tanggamu, hormato tanggamu. Lah tangga kula mendem wae ben. Lah tangga kula mboten salat ben. Lah tangga kula mancing wae iki, Pak, ben. Selagi kuwi tangga mulyakno, selagi kuwi tangga hormatono, iku Islam. Tapi kenyataan awake dhewe napa? Tapi kenyataan awake dhewe apa? Salat samben dina, ngaji pengajian, blengermu sing mbok tata, glowengmu sing mbok tata, ulatmu karo tangga apa nek bening. Yo kowe kok malah nyeti aku ora. Lho, iku tapi Islam itu indah. Islam itu indah. Contoh nggih wilujengan niku wae. Coba dongane mawon. Umpamane wonten mriki wonten donga slametan utawa wilujengan masalah wulan suro. Mengke lak ngeten. Dene wontenipun wilujengan jangkep utawi sedekan jangkep, hajatipun sedaya masyarakat Trukan anggenipun ngawontenaken wilujengan pangajap merengeti tanggal sepindah wulan suro kanthi nyuwun dhumateng sanipun Gusti Allah mugi sedaya masyarakat Trukan lumeberipun sedaya masyarakat Nglegok anggenipun bebrayan tansah manggih kawilujengan kaayaman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Donga apa ngomyang? Nyen sewu niki. Donga apa ngomyang? Kula baleni. Dene wontenipun wilujengan utawi sedhakuan jangkep hajatipun sedaya masyarakat Trukan anggenipun ngawontenaken wilujengan mrengeti tanggal setunggalipun wulan suro kanthi sesarengan nyuwun dhumateng sanipun Gusti Allah mugi sedaya masyarakat Trukan lumeberipun masyarakat Nglegok anggenipun gesang tenalam bebrayan tansah manggih kawilujengan kaayeman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Wong Jawa jawabe nggih, muga-muga kasembadan apa sing disuwun. Saged ditampi? Saged ditampi? Pramila kula matur ayat ayate ngilmu
Jawa. Ngilmu Jawa ora lepas sangka ayat. Ayat lir kadya tumurun ana ayat tumurun ana Mekah lir kadya kaya uwit nelolor oyote tukul eneng Jawa. Tukulane ngilmu Jawa ora lepas sangka ngilmu agama. Yen sewu. Eneng sing ngomong jare pitunge Jawa pitung wong klenik. Jare pitunge Jawa pitunge wong jaman Kanjeng Nabi ge eneng. Jare pitunge Jawa pitunge bid'ah utawa klenik. Ayo disinaoni. Nomor 1. Nek pitung wong Jawa niku lepas sangka syariat agama. Nomor 1. Wekdal punika miturut pitung taune niku taun za roza za saing taun za surone Selasa paing. Nek surone Selasa paing berarti bodone sok mben Selasa pon. Pramila enten petung aboge karo asopon. Aboge taun alif Rebo Wage, asopon taun alif Selasa pon. Niku damel patokan. Saniki sing kula bahas. Entenipun taun 8, taun alif, taun ha, taun jim, taun za, taun dal, taun wawu, taun ba, taun jim akhir. Semua tahun adalah huruf hijaiyah. Alif aboge tahun alif Rebo Wage. Tahun ha hatpon tahun ha surone ahad pon. Tahun jim awal jaah pon. Kapan tahun jim awal yaiku surone Jumat pon. Bar tahun jim tahun za saing. Kapan tahun za surone Selasa paing kaya sesuk kuwi. Bar niku taune dal ani bak tak sak jim hak hok dal dal tugi. Setahun engkas surone Setu Legi. Rong tahun kas taune wawu wanen won. Kapan tahun wawu? Telung tahun kas surone mesti Senen Kliwon. Patang tahun kas taune bak miski. Kapan tahun bak? Surone Kemis Legi. Terakhir jim akhir jaah-ge. Kapan tahun jim akhir? Surone Jumat Wage. Nek niku plekenek sangka Hindu Katolik Buddha nyun sewu sangka Brawijaya utawa Ranggawarsita. Kenapa tahun 8 pakai huruf hijaiyah? Angen-angen sakniki. Kalau Brawijaya pakai huruf hijaiyah, Ranggawarsita pakai huruf hijaiyah, sesepuh Jawa pakai huruf hijaiyah, berarti Jawa tidak lepas dari syariat agama. Saged ditampi. Nek Islam jenenge ilmu falak. Ilmu falak niku ilmu sing kangge tanggalan. Pramila wong sing nyinaoni ilmu falak taun piro wae wis roh sebab gawa petung. Pramila HP taun 2030 pun enten. Sebab napa? Gawa ilmu petung. Pitunge nggih niki wau. Dinten 7 Bekenan gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan wuku 3 dasa kapetik wonten ing dinten Selasa Paing. Wonten ing dinten Selasa Paing dipun luhuraken dipun bekteni sesarengan masyarakat Trukan nyuwun dhumateng sanipun Gusti. Netepi wonten ing tanggal setunggal Muharram pangajap sedaya anggenipun bebrayan sedaya masyarakat Trukan lan kiwa tengipun tansah manggih kawilujengan keayaman ketentreman seger kewarasan gampil anggenipun pados sandang tedo rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta salajengipun donga niki yen sewu. Dadi yen sewu Pak dadi mengke gen boten salah tampa. Kadang awak-awake dhewe niki gara-gara sepele ning Islam siji karo Islam siji kadang malah ngolok-ngolok nacat ngino. Cobi kita ada kesadaran. Sing kowe ngono-ngono, aku gak ngono. Ning kowe ya kawulane Gusti Allah, aku ya kawulane Gusti Allah. Nek bener-bener napa niku sinau. Asa antakru sa'in khairalakum wa asa tuhibbu sa'in saralakum. Sing mbok anggap apik jebule malah elek, sing mbok anggap elek jebule malah apik.
Nek purun sinau agama mengke tetep ada gendeng cenenge kalih agama. Jadi Jawa niku tidak lepas saka agama. Sebutan melih wontenipun sekolah suci lembaran uduk. Nah, sekolah suci lembaran uduk niku saprantosipun ngabekti nuhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak garwa putra sahabat sekawan, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, ugi para tabiin serta wayah Rasul Gusti Hasan Husain. Sedayapun luhuraken dipun bekteni kanthi luhuraken Kanjeng Nabi keluarga lan sahabatipun. Mugi sedaya masyarakat anggenipun bebrayan pikantuk keberkahan saking Kanjeng Nabi, manggih kaayaman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Gur wong Jawa dhisik ora fasih kaya sing disinaoni saiki. Nek wong dhisik sebab tahun 70 80 urung eneng tulisan luwih-luwih HP. Tahun 70 80 enenge sabak. Sabak niku nek ditulis dihapus ilang, ditulis dihapus ilang. Nek EQ-ne kene ora nyandak, ora nyentel. Pramila para wali ngekeki nyang para sesepuh, A kekne B, B kekne C, C kekne D, D kekne E, mbah tekaning para wali. Pramila sebutane kadang rada menggok ning karepe bener. Mengko lak ngeten. Luhuraken malih dateng wontenipun sekolah suci lembaran uduk dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabat sekawan Abu Bakar Utsman Ali wa para tabi rasul. Lah ya ngono kae. Asline tabiin bahasa Arab penganut. Lah melo ora sado kemaki nek ra sinau bahasa Arab. Nang teko imam tadak khobare bingung kok. Nyun sewu. Umpama sak elek-eleke sing dilakoni ning tanah Jawa niku elek. Nyun sewu mungkin sing disalahke bangsane nyekar kondangan saandane niku elek. Iku ora usah dadak ngenteni saiki, mungkin ndek mben wis ilang. Tok nyalahke ora usah dadak ngenteni wong zaman saiki. Lah zaman saiki umur agek 40, 50, lek nyalahke kuwi gawe entuk ngene, gawe entuk ngene, gawe entuk. Nyun sewu. Iku tinggalaning para wali ulasan Jawa karo Islam supaya wong Jawa iso mlebet Islam. Beberapa ratus tahun peninggalane WIJ. Lah awake dhewe urip eneng desa eneng masyarakat 40-50 tahun. Nek para wali ninggalke adat budaya mempersatukan umat menjadi Islam. Lah awake dhewe tinggalane apa? RT ora kepilih kok kemaki lho kadang. Sewu niku. Dengan bulan Muharram kita jadikan perilaku kita yang lebih baik dan yang terbaik. Kita manunggal Islam satu, kita manunggal menjadikan untuk kebersamaan. Yen sewu. Yaiku mang aja nganti susu kecemplungan, laler nek nggen kula cangkem, nek elek berarti cang. Nah, yen sewu kula matur ngeten, bulan Muharram sebab gejolak sekali. Enten pundi nggon. Ning biasane sing nyalah ning ngoten niku nek tak tekoki ya ora pondok pesantren. Biasane wong eneng ngarep masyarakat, biasane mengko diuwongne, kadang gung belum sinau, gur maca tanpa guru sehingga kadang salah tompo. Kaya tulisan 5 tambah 5 ping 3. Contoh mawon jenengan jawab. Eneng tulisan 5 tambah 5 ping 3. Jawabe pinten? Jawabe pira? Eneng tulisan 5 tambah 5 ping 3. Jawabe pira? Kalih dosa. Jawab pira? Lah 5 tambah 5 pira? Ping 3 pira? Lah nek jawab 20. Loh. Lah kuwi cung tulisan 5 tambah 5 ping 3 kuwi nek gak dijlentrehke jawabane beda, penemune beda. Al-Qur'an hadis kuwi tulisan nek tanpa guru kadang karo anggenipun nafsiri. Kaya sampean jawab 20, jawabe kono 30. Penemune kono 30 bener, penemu 30 ya bener.
Nek tok gur tulisan tok, nek gak dijlentrehke bingung wong gur tulisan 5 tambah 5 ping 3. Lah nek tomu nyandai 5 tambah 5 ping 3 30. Nek tomu nyandai 5 tambah 5 ping 3 ya 20. Jawaban 2, nek gak dijlentrehke salah tompo. Begitu juga Al-Qur'an hadis. Nek gak guru, akeh-akeh salah tompo. Nek wis salah tompo nyalahno ngino nacat karo wong liya. Nyun sewu. Niki penting ilmu agama nggo guru. Anake dipondokke gen di guru. Nek ra diamuk ra patek roh. Nyun sewu, Pak. Jadi Al-Qur'an hadis niku perlu dijlentrehno. Pramila kadang kan lha kowe sinaumu nyang sapa? Pomo Irham, kowe sinau nyang sapa? Kula teng Mbah Yai Sodik, Kapu Pagu Kediri. Lajeng teng Mbah Asmuni. Wonten Banjaranyar Kediri. Lajeng pindah sinau melih kalih Mbah Yai Munawar. Mbah Yai Munawar niku sinten? Mbah Yai Munawar niku santrine Mbah Wahab. Mbah Wahab niku sinten? Sepupunipun Mbah Maimun. Mbah Maimun, Mbah Wahab kalih Mbah Sahid Kemadu niku sampai disebut dulunya disebut wonten Rembang 3 serangkai yang dari Rembang. Nek wis ketemu Mbah Maimun, Mbah Wahab kalih Mbah Sahid tidak lepas sangka Lirboyo. Berarti guru ki eneng. Mengko ngilmune saged tumuju. Nek gur nuruti penemune dhewe kaya 5 tambah 5 ping 3 benere dijawab 30, jawabe ya 20, benere 20, jawabe 30 sebab ge eneng sing jlentrehke. Saged ditampi apa? Yes ngono kuwi pokoke. Oh niki kula damel serius. Jadi awake dhewe niku awake dhewe napa? Ayu. Tambah-tambah kebecikane wulan Muharram, awake dhewe 7 taun iki wis suda. Ya tambah jane pas 51 taun. Nek dijatah swidak lah gur gare 9 taun. Bener iki wis swidak taun. Tambah setahun swidak siji. Nek dijatah swidak siji setengah. Agustus, September, Oktober, November, Desember mati. Jasembrono. Pengen engko nek wis mati terus dirumbuk eleke. Iya dhisik kae nyang masjid ya sregep. Lah ning cangkeme ya elek tenang ya kok. Lah kae ngajine ya sregep lane ya lane ya tenan. Lah kae gua geger iki mesti nek masyarakat ya kuwi iki sing geger. Nyen iki nyen sewu pramila ayu. Podo-podo dirembuk, tetep digawe sehat, lakon laku becik pokok. Buktikan ngibadahi awake dhewe, zikire awake dhewe, ndadekke unggah-ungguh andap asor subo sito. Ngeten. Insyaallah ndadoske sae sedaya nipun. Mengke nek luwih gamblang, Pak. Nek enten sing tesih kirim donga dhateng tiyang sepuh nyewu, mengke kula mang WA. Tak jlentrehke. Dadi awit nyewi kondangane piye, asline piye, dalile eneng apa ora. Dadi sedaqatu badadafni sawabuha ila salasati ayamin. Wa sedaqatu salasati ayamin sawabuha ila sab'ati ayamin. Wa sedaqatu sab'ati ayamin sawabuha ya baqa ila khamsa wa isrina. Wa sedaqatu khamsa wa isrina sawabuha ya baqa ila arba'ina. Wa arba'ina ila mi'atin. Wa mi'atin ila sanatin. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab. Buka kitab Al-Hawi. Dina kaping 1 sedekah ganjaran dina kaping 3, dina kaping 3 gelem sedekah ganjaran dina kaping 7, kaping 7 gelem sedekah ganjaran teko dina kaping 20, gelem 20 teko 40, 40 gelem sedekah dina kaping 100. Berarti napa? Nek awake dhewe para wali duwe tembung setiap 1 sampai 7 hari, 40-an, 100-an kae asline ora lepas saka ngendikane sahabate Kanjeng Nabi. Bon kula melih. Kula enggokke sethithik melih niki. Jenengan nate nderek ngetutne utawa teng sarean nalika enten tiyang kapundhut. Nate nderek mboten. Lah nek bar dikubur ngoten nika enten mboten adate wong Jawa sing nguncalke lemah kae. Kaya adate wong Jawa apa syariat agama? Lah ora mudeng to. Wedi nek kleru. Nyun sewu, yo.
Pun, Mbah-mbah. Jenengan nek teng sarean wis dikubur nika kon melok nguncalke lemah ping 3. Nek sing nom-nom lak pisan gruduk yang kancane ngono kae. Iya, malah disaurke kancane. Nyun sewu. Ping 3 niku. Ping 3 niku jenengan-jenengan wis sing sepuh-sepuh kira-kira. Ya ustad-ustad lah pokoke imam-imam masjid ngono kuwi. Roh jopone apa ya takdir kuwi wong Jawa, adate Jawa apa ya agama? Apik. Aku sing tak tekoki ora kuwi. Para-para ustad ngono kuwi. Coba kira-kira kuwi adate wong Jawa apa agama? Adate wong Jawa, Pak. Sing kene jawab agama, Pak. Dalile piye ora eneng, Pak? Berarti ya bid'ah no, Pak. Iya, ngono. Alah. Wis sing dilakoni awake dhewe lho. Nyang kuburan nguncalke lemah ping 3. Lah kuwi ngopone lek mbah wong mbah dhisik ya ngene kok. Lah dungane piye ya ora roh pokoke ya ngene. Ning para wali niku paham. Para wali niku ngertos akan ada penjelentrehan tentang syariat agama, sebab syariat agama ila yaumil kiamah. Pramila Pak, asline nika donga. Jika lemah nika dungane minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Buka kitab Azkar utawi sak mandhape mengke Durusul Fiqiyah juz 4 akan dijelaskan. Lho jebule ngaji ki ombo ya. Agak iso. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Yang tidak beriman tidak. Hai. Agak iso ngene kemakine ra karo-karuan. Lah coba ya ayyuhalladzina. Ya apa? Kepanjingannya kok aladzina. Aladzina iki kalimah apa? Lah malah mumet. Alhamdu. Kena ngapa diwaca alhamdu? Sebab dadi mubtada. Setiap kalimah awal jenenge mubtada. Amil mubtada niku ngambil kawitan mubtada. Nek mubtada mesti diwaca khobar utawa rofa alhamdu. Nek alhamdu bener sebab dadi mubtada du. Ning alhamdu kok diwanani sekabehane. Padahal alhamdu niku isim mufrad duwe makna siji. Kudune kan alhamdu puji kok duwe makna sekabehane. Kepanjingan al jenenge al istidrakul jinsi. Ora malah mumet Pak sampean. Tajwid urung patek iso aja meneh arep yang nahwu sorob. Pramila ilmu agama ayo awake dhewe rumangsa-rumangsani. Sak pinter-pintere wong ijene sing pinter. Sak alim-alime wong ijene sing luwih alim. Sak kondang-kondange wong ijene sing luwih kondang. Sak elok-eloke wong ijene sing luwih elok. Nek awake dhewe agi dadi ustaz rasa kemaki. Gek dadi takmir masjid rasa kemaki. Nyun sewu. Ayo ditata niki wulan Muharram awake dhewe tesih pinaringan kesempatan sehat. Awake dhewe tesih pinaringan seger kewarasan. Ayo awake dhewe manggih kerukunan, guyub, rukun, saling menghargai untuk keindahan bermasyarakat. Manunggale jenengan Islam, kula ya Islam, indah akan bermasyarakat. Mbok kelingan nek sinau takone kubur kae. Man rabbuka, sapa pangeranmu? Allah. Ya bener hubungane dhewe tok Allah. Sapa nabimu Muhammad? Heeh. Sapa kitabmu? Ya Al-Qur'an. Endi kiblatmu? Ya Ka'bah. Sing terakhir lak ngenten. Waman ikhwanuka. Sinau mboten takon kubur kae. Keri dhewe lak waman ikhwanuka. Sapa kanca-kancamu? Jawabe kan minal muslimin wal muslimat utawa mukminin mukminat. Berarti wong Islam lanang, Islam wedok. Ditekoki kancamu sapa? Muslimin wong Islam lanang, Islam wedok. Jawabe kan ngoten, kanca. Lah nek awake dhewe Islam karo Islam kok neng-nengan. Islam karo Islam kok acuh-acuhan. Eneng donya wae ora rukun Islam karo Islam. Eneng donya ora tekoan Islam karo Islam. Asa ning kubur ditekoki, sapa kanca-kancamu? Muslimin muslimat. Lah prayo jawab, lele ning donya ora rukun kok ngakoni kanca. Dapurmu sik malaikat cangkeme elek iki. Lah ngopo? Lah iki secara akal ngoten mawon. Lah apa wong ndek ngakoni jare kancane muslimin muslimat. Lah ning masyarakat muslimin muslimat we tekok we ora. Yo dhisik yang cangkeme elek.
Pitakon kubur terakhir waman ikhwanuka niku kon rumangsa ngrumangsani nek Islam awake dhewe serang sijine iki kanca dulur aja nacat aja ngina sing urung gelem salat ben sing ijek gelem mendem kaya kowe ben iya sing urung gelem nyang masjid ben dipeksa ora iso. Carane pripun? Nek wis awake dhewe yang masjid, ayo duweni lakon laku becik. Sing ijek mendem diapiki, sing urung salat diapiki, sing urung salat yo ijek mendem yo diapiki, sing urung gelem yang masjid diapiki, suruh ing ibadah diapiki. Anake digeret dididik agama, ora keneng sing tuwek, muga-muga keneng anake, ora keneng anake dibimbing putune, putune ora keneng, muga-muga buyute, buyute ora keneng, muga-muga canggahe. Niku Islam sing dibimbing. Ora kok peh urung salat iki. Wong Islam nek salat yen neraka iso dijambak rambutnya uncalke. Iya. Iya. Lah nek kaya iya wae no. Nyun sewu. Apa wong iki nek wis nyun sewu dadi pengarep tembungane ustad, dadi takmir iso ngimami, anak putune mesti becik rong karuan. Apa nek anak wong tuane urung saba masjid, wong tuane ora salat, wong tuane urung ibadah, apa anake mesti dadi kafir rong karuan. Akeh pake dadi imam ning anake padha klejingan. Akeh sing kadang bapake sebutane ustad ning anake mendem wae. Akeh sing pake gur glidik nyat orang saba masjid, nyat urung iso ibadah ning anake kadang dititipke pondok dadi bocah sing saleh salehah. Cobi angen-angen awake dhewe, aja peh awake dhewe agek dadi iki anake dhewe ora ngerti sok ben piye. Iki arep menteng kelek sok ben nek diwelehke anake dhewe. Yen sewu. Nggih iki nang kene masyarakat ki yo ditata sing apik. Mohon mungkin jenengan lak enak kepenak. Menawi dipun sinaoni mboten enten nelase. Mungkin nek masalah babagan Jawa insyaallah diulas ke depan. Nggih, kula mang celuk. Diceluk WA Mas Irham, Bapak Irham. Niki kula kirim donga Bapak. Mungkin jenengan mang mriki kula suwuni donga bareng-bareng sinau sak ujub-ujube kondangan kula jlentrehne sak tembung sanepane kula jlentrehke mriki nek neng wong mati ngono kae jek nggawa payung ora mboten to piye sing mati nggo payung apa sing urip nang wis wengi sing ditekoki kok mriki nek enten tiyang kapundhut nek wong mati nggawa payung ora sing nggawa sing lah iya nek digagas lho wong mati ora dipayungi ya ora pathekne kok ya ora apa panas ya ora kepanasan ya ora ning keneng apa wong Jawa kok diwarai nggawa payung kae namung tembung sanepan Pak Bu. Payung lak ditemplek ning nggon bandosa. Nek jaman saiki ya uga mlayu sik dhewe ngono kae. Niku lak namung gambaran. Niki kula jlentrehke Jawa sekedhik. Niku lak namung gambaran. Pomo payung ki duwe cangkem iso muni, munine ngeten. Nduk, Le, anak putu ngerti yo. Senajan bapakmu iki wis ora ana, wis kapundhut wangsul ngersane Gusti Allah, ning ngerti yo kowe dadi anak putu lir kadya kaya aku payung sing blegrok. Nalika panas ora kepanasan, nalika udan ora kudanan, ateges tansah ngayomono marang wong tuamu senajan wis ora ana. Wong Jawa duwe tembung mikul dhuwur mendem jero. Dadi anak ngayomono wong tua senajan wis ora ana. Ora kok wong tua renek Mbak Yu adirate kuan gara-gara warisan. Heo ngomong ora ngono tang, heo. Ngono. Wong ya teko. Ben bolong kupinge tak direk. Nah, warise girayan. Kaya ngono arep ngayomi, kaya arep mayungi. Neng terus ngarep eneng sawur sanget sanga tembung sowarun, maknane gambar. Sowarun iki maknane gambar. Hadza sowarun. Hadi sowaratun iki jenenge gambar. Pramila wong ngarep dhewe kae dikeki gambaran, isine beras kuning.
beras kuning ki disawurke rupane panganan kuning, panganan beras ki panganan werna-wernaning panganan. Wong mati iki dikono snack ngene iki rapati o. Lemper ya emoh, ya emoh. Ya emoh wong mati. Kembang gambare indahing donya. Kembang iki lah indah, semerbake indahing donya, kembang duit gambaran bondo donya disawurke diguak. Wong ki gak butuh panganan, gak butuh enake donya, gak butuh indahing donya. Montor tinggal, omah tinggal, bojo ayu. Pek no. Iya sewu. Tinggal. Iki urung bangsane kene ngopo nek nggawa degan. Mriki tesih degan apa klopo? Nah, kene ngopo ora diganti semongkonon biji. Ya, lumayan lho, Pak. Bar nguru kae diganti semongkonon biji. Bar wesel leren eneng kono sigar biak yo marem. Ning kene ngopo ya ana ayahne kok degan. Esuk mben disenoni, kene ngopo kok kendi, kok ora teko sing aluminium wae. Lah apa mau teko aluminium lak somben neng RT-nan entuk 10 wis rasa urunan. Iya, Bar. Ning kok kendi nika beto tembung nalika talkin mayit. Mayit, sira pindah saka alam donya malang alam kubur. Ngerti yo sak temene alam kubur punika nggih nyata wontenipun, siksa kubur nyata wontenipun. Suwargane neraka nyekti nyata wontenipun lan pitakone malaikat munkar nakir yekti nyata wontenipun. Sak mangke panjenengan bakal keduginan malaikat kalih nggih punika malaikat munkar karo nakir. Bakal takon marang awakmu sapa pangeranmu, sapa nabimu, ngendi kiblatmu, sapa imammu lan sapa sedulur-dulurmu. Pramila mayit jawaben kanthi fasih. Aja ndredeg, aja kuwatir, degan, aja deg-degan mayit sak temene loro ki padha karo awakmu, padha-padha makhluk Gusti Allah. Kendi tekan ana perkara gedhe mayit mahesan loro muhsinaini asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pramila awit yahone yahene ora diganti antarane kendi karo degan sebab duwe makna. Sing gawa ya ora apa-apa, sing ora nggawa rasah ngolok-ngolok. Lha kadang ya cangkeman kok awake dhewe iki kok. Ya degan timbang gua ning kono ya dimplok enak ya ngono lho. Kowe ngelek-ngelek degan sitok. Lah kowe tuku paketan 40.000, 50.000, mbok go tiktokan, mbok go delok apa wae niku. TikTok bar niku apa neh? Instagram, YouTube gur mbok delok ilang nganggur. Endi ngubadire 40.000 degan sitok. Kadang ra gelem angen-angen gur ambek padu ambek tanggane wae. Nyun sewu, aja padha padu nyun sewu di mana-mana kula mesti bengok-bengok ngeten. Aja nganti Islam siji lan sijine ndadekne kleru antarane penemu, saling menghargai, saling menghormati. Aku gak kondangan, Dik, nek kowe kondangan ya monggo. Baratipun, aku gak nyekar kok, Dik, nek kowe kenyekar ya monggo. Nek niatmu apik ya karepmu, wong niatmu ya ndongake, nyat aku gak nglakoni nyekar kok, Dik, enak. Iya trae. Ya. Akeh jaman saiki wong tuane mati ra diopeni, ra didongani, ra disekar ning warisane seneng. Pingko mang tingali tarkud doa ilal waliden yudayyikul aisil walad. Anak kok sampai ninggal kendongake wong tua bakal rupek sumpek uripe anak. Mang titeni mawon rasa nuding. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Pramila sing baku enten mriki, king napa wulan Muharram kula buka ngeten, kula namung kepengin niki tahun baru ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Wong sing lebih baik terbaik napa? Lakon, laku, tumindak pangucap karo sapa wae. Aja nglarake, aja nyinggung, aja ngino. Dadi wong sing urip lir kadya kaya uripe lampu madangi, uripe awake dhewe gawe padang kiwa tengene ayem tentreme. Aja nganti urip awake dhewe ning murupe kaya bulat-bulat nyonyoki tanggane, nyelomoti tanggane. Kadang malah nyun sewu lah gerek uripe jenengan pripun. Nek nyelomoti tanggane, nyonyoki ke tanggane, lah paling digebyok sapu sok mben. Lah nek geni nyonyoki tanggane, nek uripe kaya lampu lak madang ya bakal tetep di istilahipun dijaga. Nggih sing baku
Awit awal kula mboten enten rasa nyinggung, ngino, nacat, ngeles, ngasorke, ngenani siji lan sijine. Kula namung kepengin ayu padha iso rumangsa rumang sani. Kono ya kawulane umate Nabi, kene ya umate Nabi, kono ya tangga, kene ya tangga, kae ya tunggal, nyat kene ya tunggal. Isu rumangsa rumang sani. Luwih-luwih karo tangga awake dhewe tanpa tangga ya ora iso apa-apa. Nek mati sing mendem ya rewang, digawe sing rewang ya tangga, arep apa-apa sing butuh ya tangga. Nek iso rumangsani insyaallah nggih enak penak. Jadikan Islam ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Ateges napa netepi agami Islam, dadoske lakon laku becik sedaya nipun. Mugi-mugi panjenengan anggenipun ngawontenaken peringatan 1 Muharram saklajengipun tambah berkah ngumuripun, berkah rezekinipun, berkah gesangipun, ayem tentrem keluarganipun, guyub rukun bebrayanipun, saklajengipun telukan meberipun nglegok dados baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi masyita ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah wa bi barakati fi hadhihi amin jadid ya Allah wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina wahdina wa ahlina wa dzurriyyatina ya Allah ila siratal mustaqim waj'alna wa ahlana wa dzurriyyatina ya Allah minal muttaqin minas salihin minal mukarramin bi idnika bi takdirika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma tafa'ana al-ghala wal faqsa wal munkar wal baghi wal musibah bi idnika bi takdirika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana wa kana nasta'in.